Wis gek menyang gok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo, yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Nek togak togong togang togong. Ora budal-budal. Yo yo mangkat yo. Ayo Togok budal dina iki Togok. Oh. Wah. Dewa do tekan kene ya, Truk. Heeh. Monggo dewa iki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Truk. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan Pak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ngewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono. Wis mau dikandani karo bapak didilat bathuke mbun-mbunane karo bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to. Jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru ki jane mung golek dak-dakane pasulayan karo bapak. Wekasan sumpahku ki dienggo dak-dakane pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ha iya. Ha iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat mbun-mbunane. Gareng wis ora terdas apa-apa. Ya, Reng, kowe iki ora kok mung ora terdas. Kowe mangan balungane ora terdas ya, Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas-linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, kok cangkemmu. Lencang muka, gerak. Tegak gerak. Berhitung mulai. Tempe siji. Sate loro. Goblok ki ora tau baris ora. Wis ora sembrono, minggir nek pancen kowe moh perang kowe mundur. Tan tangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong runanggono magawe gelarira wang wang ong. Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Heeh. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ha iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Oh ngono kuwi gumantung wong-wongane kok, Gong. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh pacare. Udu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyatet nang kayangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint. Ha iya. Sing tengah kae kowe tepung ora, Truk? Ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Mongko mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yamadipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang njabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sangu catut. Ha. Arep nggo apa nyatut untune Yamadipati. Dheke sadurunge njabut nyawa aku jabut sik. Mongko lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Iku senengane nek dikeplak bales e. Bales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun inggih. Bathara Penyarikan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Ya Nala Gareng ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula. Ya Petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yamadipati bekti kula. Ya Gareng tak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Yamadipati bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ora ngece lho. Wah, jabut nyawa, jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nala Gareng pripun? Aku entuk dawuhing Wang Pikulun Jatimurti, ya pepundhenku. Nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggahke ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya aja mepalange kareping Bathara Penyarikan. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pukulun Bathara Brahma ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa Lala Gareng. Setyaki tinunun, waduh, gadanira wirang tumandang. Ben to, Truk. Setyaniku garwanira. Ing. Ameng Gareng kok suluke Setyaki. Amen ketok gleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Wah iki ngopo iki ora. Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wade, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus rek. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan, kena apa kok dewa ki udah sengit karo Semar iki jane masalahe apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalahe apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku arep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing tawedeni apamu? Ora minggat suara aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu mang maju kula ladeni Bathara Penyarian. Arep endi? Oh. Wes ora. Awas. Waduh. Waduh. Ayo, maju. Truk. Ora kenang e, dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe keparak. Ayo, pilih awakku. Waduh, pincang ora. Mati. Aduh. Hai, Mas. Waduh, loh. Apa ora ya? Aduh. Wah. Wes ora kena. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Rong. Ngapa kowe wuda kowe? Bingung aku, Truk. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon wuda. Tunjukke sik, tunjukke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, Geng, kutuk ndasmu. Man mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem e. Yama dipati nganti giloro Bagong. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo, kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, kowe ora wis didilat bapak nang nggon bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabute nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane iki ku, Truk, Truk. Truk. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangi ora? Iso. Lho. Isih iso omong. Isih nyawane papat e. Lho. Weh, lah darah, kowe njabut aku ora mati, tak jabut kena. Aduh, ayo. Wah, wah. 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 Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Iki sapa iki? Brahma. Wedan. Kowe iki Brahma? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brahma Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Ucus. Wes modar kowe. Aku ki nek ngamuk mataku lamur apa ya. Petruk sing tok jabut. Sarahe mendono. Ngawur tenan ora. Iya, tuman iki balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis nek ora ngono ndak dewane aja ora sakepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nek ngene iki? Weh, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu nae kene. Ya. Mareka den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyane gandayane. Ong. Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Oh. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk, wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan, sakmangke badhe kula lebetaken wonten ing kawah. Ah, kowe iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngendikanipun Kakang Ismaya? Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Heh? Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Ah, mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kowe nanti, Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho, Le. Menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake, nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak, nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho Gareng ora sah. Wis ben, Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya reng. Aja, Truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja, karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia, bahagia dengkulmu ora. Aja nala Gareng, aja Petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula, kula. Nala Gareng aja. Ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa, wis ben. Aku wae, Pak, wis ora apa-apa, wis ben aku ro Gareng wae bapak lenggah ning omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kyai Semar Kakang Semar, nanging lebet Nala Gareng Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingkang dados panyuwun kula, menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye Nala Gareng? Wis ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ndek ide ngono lho. Nek kowe arep ning kayangan iki dheke wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki udu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis, aku Nala Gareng karo Petruk sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal sakmenika sareng lan lampahipun ingkang rayi. Iya iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo. Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan ki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngikhlasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya, Tru. Anjen setan lan. Lah witena piye? Wong ya aku ki ora menawarkan kok. Aku ra kon karo kowe, aku ra kon karo Gareng, kowe sing ngomong. Pukulun kula dados ijolipun Bagong. Ayo monggo terserah. Aku ra kon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anak aku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora sak kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang Ruptinen Karang Tumaritis, omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku, Atra. Lah ngopo? Aku ora ndek kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Ora usah nganggo gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papat ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku mung gaya kok. Pancen setan tenan. Ayo truk mangkat yo nderek bapak ngundak bapak ana apa-apa. Aku tak ngrukti bapak le. Alugon laguning lekas lukita linuteng lukita linuteng kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu. Om wis mamring sepi iki. Monggo mengkari 3 dina aku janjeni karo masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa. Gek Semar malah minggat. Gareng ya melu, Petruk ya melu. Terus piye iki? Tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petruk mbelani aku ning jane nginggati aku. Nginggati masalahku. Wis kena aku ora budidaya, sapa ya sedulurku sing iso mbantu karo aku ki. Monggo Semar ki. Woi, ya Ding. Kelingan aku. Semar ki duwe kakang. Ya kuwi kakang Tomblok. Togok. Wah, siwa Togok arep tak jaluki donatur. Anggere ora ngekai tonyo Siwa Togok. Ben ora ngono ndak ora rampung perkarane. Siwa Togok Siwa Mblok tak jaluki kabeh. Kejaba saka kuwi aku arep nyuwun pambiyantune Siwa Togok. Ki bapak nek ora tak slametke Gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tuwa, kelangan sedulur lanang tenan aku. Wah. Togok. Aku ora wawa. Aja kaget penggalemu ya wae, siap-siapke kabeh bondo didelikke. Kendak tak colong wae aku teka tenan wae bektiku katur ya wae. Ingkang gemari palo jinawi. Kantong tanduran ijo, royo-royo kumricik banyu sendang. Ingkang nganjuk ing grojogan. Satemah karya asri madyaning padukuhan Jurang Poro. Sinten ingkang madyaning padukuhan menika ta warnane pamomonging para nalindra ing tlatah Sabrang. Nenggih Ki Lurah Togok ya Ki Lurah Catugara ya Sang Teja Mantri. Eling-eling nadyan sarandunging hangga sarwa kuciwa parandene tilas jawataning Suralaya atmajaning Sang Hyang Bathara Tunggal. Nenggih ingkang wewisik Sang Hyang Tejamaya ya Sang Hyang Catugara. Risajengana nedheng lenggah madaning pendhapi Bali Wisma. Katingal asri lamun dinulu den adhep nenggih ingkang rayi Sang Sarawita ya Ki Lurah Bilung. Sawetawis dina sapejagung parandene datan wonten wiyosing pangandika. Abdi Panakawan kekalih dadak sakala ing mangke. Ki Lurah Togok karsa medhar pangandikan tinampi kan ing rayi Ki Lurah Bilung dadi kembang wijiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Lir lena tanpa kanin yen tan tulus Hamangku sang Dyah Utama Nalindra Muda Om Om Ing gawe kaget atiku. Slamet tekamu lho. Pengestune Kang Togog. Slamet Kang, aku ngaturke bektiku katur ya Kang. Ya tak tampa. Kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe iki ora tau gelem saba mrene. Pendak-pendak nderekke ratu gustine awake dhewe mesti aku ndadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku iki ngopo? Eneng apa lan wigatine apa? Mara gage kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gok. Ya ming sepi. Sepi tegese? Nang omah ki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming ndelok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. Terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah. Lho. Jare ndelok TV. Aku ming ndelok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere wis mulai iklan tak tonton. Ayo kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Gang. Oh, ngono ta. Heeh. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Ora usah nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nretek mrana-mrana ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem dolan ning omahku ki jane ngopo to lho? Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparo do saba. Hok. Saba kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gok. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu, biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Arep tok nggo ngapa e? Bata kok gedene 50 senti. Arep tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saora-orane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakale sepi. Tur ya ana bab nding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malem Jemuah Kliwon wingi. Heeh, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamrihku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kanthi kanyono-nyono kok omah kene iki kaya ketekan Nalindra. Nalindra tlatah Sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nite kereta kencana jluk ana ing omah kene, terus mlebu, terus sak pejagung karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku, tak mat-matke ratu mau dudu ratu Sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakaku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jek jumlek ora tau saba mrene, nek ketemu karo siwane ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus? Lah ya jagongan karo aku sauwen-uwen. Mongko blas to, anak Semar iki ora ana sing tekan kene. Mongko jane Semar iki adhiku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo pakdhene, ora ana sing ngaruhke karo pakdhene. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anake Semar. Ya arep kowe karo aku ki mapan ning tlatah Sabrang, ning dipestheke utawa ditakdirke, dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nek pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Heeh. Semar njaluk kanca nduk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Heeh. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja, sama saja. Ngono lho maksude. Heeh, ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cah edan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, korsine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandakwa lho. Pandakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpantara prapteng sukune ngargaram kang tumingal. Ong Eram kang tumingal dendeng saingga praja. Om. Kocap kacarita nalika semanten. Eling-eling ki Lurah Togok nggih Sang Hyang Catugara ingkang Ijawantah. Sak ciptane dadi sak sedyane ana. Ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuh. Dadak sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking katebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki Lurah Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan Jurang Porong. Mangkono pangudas marane ki Lurah Bagong. Assalamualaikum, Wa. Wa. Aku rawuh, Wa. Petegak. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora? Rak ming padha karo diisin-isin ketok kowe, Gong. Lho kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, wah, aduh liwat niki, wah. Lawange ndi, wah? Trembilung kang sarawita kang sabuk bandil ing Om. Teko-teko kok Lambene wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng, wa. Aku nganterke bekti ya, wa. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Mbiti, bilong. Andeng bilong lali aku. Slamet, wa, bilong. Bektiku katur ya, wa. Tak tampa Bagong. Mangestune wong tuwa tampanana, tak gegem dadak. Kowe kok cilik terus to, wa? Ya karang kaya ngene iki wujudane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, wa. Heeh, sehat. Siwa Togok sehat, wa? Iya, slamet sehat le cah bagus. Cangkeme kok iso dawa, wa. Mbok wis kowe iki ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Edan omahmu saya apik, wa. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa ya, Pak? Gambarku no. Kae to sing ning mburi kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa, nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa? Tok plester apa? Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa men ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Wa. Tapeke ya, Wa. Lah, ora tenan to, apa-apa ditembung to. Gawanen-gawanen arep tok gawa arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sendelke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kono iki padake abdine Ratu Gombinatara gambare tendelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene, Wa. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire, sisip sembire, sisip sembire kowe kelangan adi, Wa. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbah nek mung niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakanmu kabeh. Iya. Dedrek rembugane aku ki jane ora ndiragat. Aku terus nganti sumpah karo Semar-mar. Nek nganti aku ora kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, Bagong. Aja waton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan pukulun. Ah, pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe? Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah. Kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Us. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandhake jane lemu duwe arep ngluputke Bagong ki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Heeh, aku ya wis ngerti nek Semar ki ya ora cocok karo Manikmaya ki wis suwe. Lah iya. Perang. Perang. Heeh. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik, rasa njaluk ya. Menang perang, menang perang. Aku iki terus bapak Bathara Guru teka, aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tok gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar kowe lho. Ha terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petruk ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petruk. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen, ijen mula aku mrene iki sejatine arep nggenahke gok. Wa. Apa? Siwa iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Wah, terus kae bilung kae. Anak tikus. Udu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ngono ora. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Heeh, aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki kowe karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya. Kuwi merga nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOGOG. TOGOG Togok. Aku pasrah karo Siwa TOGOG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakangne Semar. Ming aku. Tantrimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kowe ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke nang kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan, nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utuh. Himalaya, Himalaya, Himalaya iki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala, Bala Upata. Cingkara Bala, Bala Upata. Heeh. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan, kowe lagi mlebu ana ing kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu, kowe pecah mati. Waduh. Wong kayangan ki gawat to, ana bodyguard-e barang. Sapa Cingkara Bala, Bala Upata? Heeh. Ha terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan gleneng tenan iki. Janaka iki baguse ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nek dalan nek dibajul wong wedok, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ning kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone, ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksude aku aja nganti tok gathuk-gathukke, aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus to ki? Bagus. Kaya Ndara Janaka to? Heeh. Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Iki kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok tothok. Ora. Aku sale curiga karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa. Ha. Ora omong. Ngampet-ambegan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka, muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ambegan. Wis ngono ya tata-tata, aku tak ngrapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki ming Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Waduh. Wah, suwek cangkemmu lho, Gok. Iki ngampet wis ket mau e. Omong wae malah pidato. Oh, ge wis. Ya wis, ge wis, toto-toto. Ge wis, tangane ning dodo. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya sepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana. Om eling-eling nadyan wujuding Panakawan parandene dewa ngejawantah. Mila sak ciptane dadi sak sedyane ana. Katarima panyuning Kelurah Catugara ilang wujuding Kelurah Bagong nenggih panenging Pandhawa Satra ing Madukara Raden Janaka. Jan arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa ya, Gok? Ngiluwa-ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Kowe ra gaya. Kanggre Kura Janaka kepruk bata kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Le mlaku kok njur halus. Togok. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Togok. Padha-padha. Aku tuduhno dalan sing anjuk marang kayangan Togok. Malah jijiki. Wis ben nengke wae ora. Ayo melu lak, aku tak mlaku kowe ngetutke aku. Iya to. Raden Janaka nedya tindak maring kayangan. Lamun cinendra kaya sekar puspawarna. Rasa nggo gendhing. Aneh-aneh ora. Wong nganggo gendhing puspawarna barang ngopo? Raden Janaka tedak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wis jan malah ora karu-karuan. Dadi lewung atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwajo. Iya tegu. Murayu Dibudalake bebarengan padha numpak bis malam. Wis gek menyanggok malah kowe iki ngrungokke omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo, yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjog ning kayangan. Iya, pancen mengkono. Ayo dibudalake. Togok ayo mangkat saiki. Togok ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ora togak togong togang togong. Ora budal budal. Yo yo mangkat yo. Ayo Togok budal dina iki Togok.